Yuk. Matur sembah nuwun Mbak Diajeng kalian Mas Armadi. Mbak Ciblek. Mbak Ciblek. Dalem tenik. Kala wau bidalipun sampun dalu. Nggih, nggih. Mula niki nggih gegojengan dicukupke sik mengke tutuke ten patek songo. Oh, nggih, Sing ngomber jagate sing rada jembar wektune. Siap. Nggih, karepen ora susuk-sukan rasane. Nggih. Bakune ayo nduk iki netepi wajib engko ndak nampa duka ayo tak derek piye. Koko sing dupa kumelun mringken tiasang apake Kawangku sanggung sajengan tumingal atampo samya medali lir tatet wileting kondo ayo angkung mangun sang niti benjang sang aji micil Latinyo ngedali wus kutha Surawilaga Kutha Surawilaga kaya buta singa wregil ing Gatot wonten timbaling dawuh Rama Kyai tak jaluk aja ketanggungan nggonmu sabiyantuh marang pamanmu Permadi nggone kepengin ngayunake Putri Mandura kewajiban kang wis disangkolake kelawan sira Gatotkaca tak jaluk sira aja sembrono nindakake marang kewajiban iki janji kowe bali tanpa entuk gawe aja takon dosa aku tegel karo kowe Gatot nuwun inggih Kanjeng Rama Kyai kepareng dinten menika ugi kula badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu ngupati pundutan inggih menika maesa ndanu ing Pancapanggung sungu bungalan cacah 100 dosa ya Permadi wonten dawuh Kakang Mas ayo sira ndak kanthi bebarengan lumarep marang Karang Kedempel supaya tetek supaya tatak rasaning atiku nggonku Prapara Singgela
Ora ketang mung Panakawan siji apa loro, aku bakal nganti Petruk apa Dene Bagong. Kareben kanggo bisa rewang marang pun Kakang Kuninggi dhateng sendika ngestaken dawuh Kakang Mas Werkudara. Semanggahan terus sumbar lindu bumi kencing maluduk guntur katuk sanyatane gonjang seret Olang-olanging driya mangun kung kanduhan rimang lir sapating sun tumiling hangulati puspita medemendah kang warni arantak-arantak mega pathak sineblak maruta temah sumilak dadya ngegla pucak engal dawa katon biru maya kalimput salju hangendanu adeking Prabata angger gancang ngarang sang tawan pereng miring sinung jurang kekalang lemah bang sinela sela gilang lenggahing arga pinapar minangka marga manghayat ngakasa uwinangun talundagan tinunda-tunda lenggak-lenggok lir tek saka kang lagya cumbana narata silining toya saking sungapaning guwa miwah sumber gantung nutela corong menjing telenging kedung kayon gung ngrembuyung ora tumyung pangemanglung gising kedung labet sinabawa kelawan lutung indung-indung guluntung yang ulu guntung rumagang olah pasiten para putrut kagilut mapan pepasren manguyu jesanggan karo baning kautaman tanpa sungkan nitisaken sanggar pamujan olah mrikata warnane raga melaring pertapan Kendali Sada sinten to ingkang dadya tetungguling pertapan Kendali Sada tuhu menika pandam gurit naning siswa Sugata pewarap sang Begawan Anoman padha-padha sipating wanara nek sang Begawan Anoman kinacek sasa maning adase nadyan pandhita wis buntas ingkang dadya kasutapane Sidik Panali Waskita ingkang dadya penggali nedenge lenggah sinambi hangenam-enam penggalih datan Pantara dangu anampi dateng Pratana Kang Putra pringgondani Risang Gatotkaca mangkana pangudas wonten ing dereng kawijiling lesan oh
palugon lakuning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng hamomong ngon manah rahayu ayo ana kang tanah golong gumolong manadu kara karenane Rama ngapus-pus pitawang salan semon kawula nuwun menika putra kula ing Mringgondani ingkang rawuh wonten ing pertapan Kendari Sada. Inggih Wakapi. Kula ingkang sowan Paduka Siwa Hanoman. Sungkem kula mikunjuk wonten ngarsa Paduka Siwa Hanoman. Kula tampi kanthi bingahing manah kula nggih. Keparingipun Bapa nyuwun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi dene teka ketingal semengko rawuhipun putra kula Mringgondani. Inggih Wakapi. Sowan kula wonten ing Kendari Sada kautus Kanjeng Hyang Saptawarga. Atur wuninga bilih Paman Permadi badhe palakrama pikantuk Siwa Dewi Bratajaya. Namung wa Prabu Baladewa mundhut supados Paman Permadi ngaturaken sarasaran Maesa Danu ingkang pancal panggung sungu bungalan cacahipun 100 kawandasa. Miturut dawuhipun Kanjeng Hyang Saptawarga, namung Siwa Hanoman ingkang pirsa Maesa Danu kala wau. Ingkang menika kula nyuwun tulung mugi tinedhaken menggah wonten pundi dunungipun Maesa Danu kala wau Siwa Hanoman. Waduh, inggih nggih. Sampun kula tampi dawuh Paduka, anak kula Gatotkaca samdang boten karempit. Ingkang sepisan kula nderek bingah dene Raden Permadi saestu badhe palakrama kaliyan Sang Dewi Wara Sembadra. Dene kalih kaluhuran dawuhipun ingkang Hyang lakar kula ngertos menggah dunungipun Maesa Danu kala wau kok nggih. Mugi kawuningan Maesa Danu menika kagunganipun pukulun Bathara Indra. Wedal menika dipun ngen kaliyan Dadung Ngawuk wonten ing Harga Jamurdipa. Sampun nggih, mangke kang Wanoman piyambak ing badhe nembung dhateng Dadung Ngawuk. Matur sembah nuwun wa. Kaliyan babar pisan gandeng wonten lebeting pamundhutan menika nyebataken benjang tumapaking dinten sak ngajenging kreta titianing temanten dipun beksani wanara ingkang ulusipun pethak. Mila mangke mangsa borong kasembadaning lampah para pepunden nyuwun berkahipun Siwa Hanoman kersa hambeksawa. Lho. Kula dipun dawuhi joget. Inggih Wakapi. Wah, nadalah. Lah apa isih iso to awakku iki? Nggih, namung mboten dados menapa. Bakenipun jogetipun mboten werna-werna lho nggih. Menika purih woyo-woyo kula mboten saged. Rai Gonggomina kula nggih mboten hafal. Bakenipun namung ketual-ketuwil badhe kula lampahi. Inggih. Menawi tetela mengaten monggo kula dherekaken nggih. Bidal dhateng Gunung Jamurdipa saperlu manggi Dadung Ngawuk nyuwun Maesa Danu kala wau nggih. Monggo kula dherekaken Siwa Hanoman. Anoman malumpat sampun rateng witing naka sari
nyetel kayung ngekono. Bojleng iblis lanang setan padha jeg-jegan. Abot mundi dawuh saka pukulun Bathara Indra. Gonku kinen nunggu marang kebun Danu. Cacah 140 tur dasare iki dudu kebo sak baene. Maesa Danu iki pangoning ingkang kagungan kabeh para dewa. Mula pancen wis dadi dawuhing pukulun Bathara Indra. Yen to nganti ana kebo siji sing nganti bucik kulite, nyawaku sing kanggo ijol. Tur dasare aku mapan ana kene iki mung didhawuh. Sapa wae ora kena nggawa kebo Maesa Danu iki, lamun dudu trah Witaradya. Mula sing dikepiye wae, nadyan taun ana Windanana iki wis dadi penggaweane Dadung Awuk. Sapa sing wani ngganggu gawe marang kebo, ijole nyawane Dadung Awuk. Lho. Kakiat risang pirang ora nangkul dinempet-empet. Terus sangat naning bawono. Tak sawang saka kene. Kebon Danu isih padha ramban suket.
ning kok padha bubar maut. Kaya ana sing gurat karo kebo kowe. Mandek sapa iki? Bocah nom-noman gagah wani ganggu gawe marangi ngon-ngonku. Wong bagus. Mara gaging aku kuwi sapa? Sapa jeneng mulan kuwi duwe karep apa wani ganggu kebon danu? Oleh lagi padha aring mangan suket. Mburi saka pringgon tani jenengku Gatotkaca bali takon kowe sapa? Aku pangone kebon danu jenengku Dadung Ngawuk. Kowe duwe karep apa wani mburak keboku? Dadung Ngawuk aja kurang pangapura. Anane aku mburak kebon danu kuwi gati bakal tak silih kanggo serasaran calon gawe paman Janaka karo Putri Ndrawati. Oh, jebul kowe iki menungsa sing wis ora duwe isin. Kowe menungsa sing ora duwe nalar. Ing atase dienggo seras-serahan lah kok ora tuku arep bradat kebone wong liya ki cara ngendi? Mbah ora entuk kebon danu bakal tak jaluk tak go nyang Ndrawati. Wah, kuwi jenenge mung waton Suraya. Ya, yen kowe bakal jaluk kebon danu kanggo seras-serahan sing jeneng Janaka, aku lila ning waton kowe bisa nglangkahi bakile Dadung Ngawuk. Nyatane aku tekan kene ora bakal getak sikara lan ora bakal nganti Sulaya. Ewadene arep nyoba karo Gatotkaca mara kaki maju. Wah, kelakon jaglak limpah.
landam sumuluh amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan mangko dhisik tak jaluk padha leren oleh padha pasulayan Dadu ngawuk apa dene wayah ulun Gatotkaca Anoman iki apa perkarane dene nganti padha dadi Bandayuda Anoman inggih Bukulun perkawisipun anak kula Gatotkaca badhe ngampil maesa Danu kangge seraseran Raden Janaka ingkang badhe dhaup kaliyan Dewi Bratajaya dening Dadu ngawuk mboten dipun keparengaken. Oh, kuwi to perkarane. Inggih Bukulun. Dadu ngawuk wonten dawuh lun. Kowe biyen tau tak weling apa? Coba dieling-eling. Kowe biyen tau tak weling apa? Oh nggih. Kula kemutan sewanci-wanci ana pawongan arep njaluk kebon Danu. Mongko kanggo serasaran rabine Permadi, kebone tumuli ulungna. Lho, kene ya isih kelingan. Lho, tesih no. Buta sregep kok. Lah kena ngapa Gatotkaca njaluk kok ora tok wenehke? Lah wong Gatotkaca nyuwun mboten kangge Raden Permadi niku. Gatotkaca nyuwun kebo arep dienggo rabine Janaka niku pripun cobi? Oh, lah ya wong buta kurang serawung. Lho, kirang serawung pripun ta? Sumurupa Dadu ngawuk. Sing jeneng Janaka ki ya Permadi kuwi. Permadi kuwi jenenge akeh. Harjuna, Janaka, Kuntadi, Pandusiwi, Indratenaya, Dananjaya, Gudakesa. Ya klebu Permadi kuwi. Oh, lah dek mben sampean ora dawuh. Sampean ya ora paring dawuh nek Permadi ki jenenge akeh. Ha sing ngeruh ki sapa? Oh iya. Yen pancen mengkono aku sing njaluk pangapura Dadu ngawuk. Ha nggih ngono. Wong ki angel arep wae dupeh dadi dewa terus nek kleru ora gelem ngakoni. Iya, aku ngrumangsani luput ayo kudu ngono kok. Ora mung waton nyirengeni karo anak buah. Ya, sing gedhe pangapuramu ya padha-padha. Wah, wong edan iki. Anoman wonten dawuh. Iya. Aku sing njalukke pangapura dene Dadu ngawuk kurang tanggap marang apa sing dadi kekarepaning anakku Gatotkaca. Ulus nyumurupi lamun wektu dina iki anakku Janaka bakal dhaup antuk putri Mandura ya si Bratajaya. Ya, ndak lilani. Kebon Danu sing pancal panggung sungu bungalan cacah 140. Wektu dina iki ndak ulungake pasumbang ulun minangka kanggo seraseran rabine Permadi. Lho nggih, ngaturaken panuwun Bukulun. Ya mung aku titip salah sawiji wae ya. Aku titip siji wae. Dadu ngawuk tak titipke kowe. Merga kowe iki rada entengan tak titipi sapa-sapa iso gelem nampa. Oh nggih. Kula dasaripun bidhal piyambak. Sinten malih sing badhe dipun titipaken kula namung nderek. Ya, aku mung titip Dadu ngawuk. Iki sing dadi pangone kebon Danu. Dheweke sing ngerti lagak lagu-lagiane kebon Danu. Oh iki. Kula namung nderek ngestakaken dawuh. Wis, Dadu ngawuk wonten dawuh. Sira tak lilani nderek marang Anoman wektu dina iki lumawat marang Praja Ndrawati. Wigati masrahke kebon Danu minangka kanggo seraseran rabine anakku Janaka. Lho niki kepareng yen pamit saha jumengestu. Sing ati-ati Dadu ngawuk.
Martamarma. Wonten dawuh paman. Sawetara suwe mlebu ana karang pradesan. Golek kebon danu sing pancal panggung sungu bungalan. Pancal panggung kuwi titikane kebo sikile papat. Nanging ana ulese putih. Ana sak ngisoring sikile kuwi mau. Inggih paman. Nyatane durung ana sing bisa nemokake kebo sing pancal panggung. Mula taun ana Windana aku ora bakal kundur marang Praja Ngastina lamun durung antuk apa sing tak lho. Sik mara wis padha to. Kae kaya munyuk putih Anoman. Ora keri mburi kae capet-capet klemun-klemun rada pangling karak Gatotkaca ta. Kok ngirit kebo kebo pancal panggung sungu bungalan kuwi sing digoleki waduh. Yen nganti Gatotkaca Anoman bisa entuk gawe mesti bakal kanggo rabine Permadi iso murungke si Burisrawa. Prayogine mung kados tak cegate arep tak rimuk babar pisan Anoman tak jaluk karben bisa joget ana sakareping kretane temanten kakung. Gondang kancing langit kalap-kalap katon Lerekin sanging sang mawe gandrung Tawes padake ora pangling pandulu kuwi kira Anoman to iki. Inggih Raden Patih. Kula pun Anoman bekti kula ngatur. Ya wis tak tampa pangestuku Tamanana. Inggih sanget anggen kula mundi Raden. Iki saka ngendi? Lan tak sawang saka kadohan kok ora ijen. Ora pangling kae putuku Gatotkaca ana mburi. Ana yaksa nggawa cemethhi. Lan kae akeh kebo yen to aku ngarani kae kebo sing pancal panggung. Iki arep menyang endi Anoman? Inggih Raden. Kula badhe lumawat dhateng negari Ndrawati. Saperlu masrahaken kebon danu ingkang pancal panggung sungu bungalan minangka kangge sarasaran dawuhipun Raden Permadi. Oh, dadi bener ta. Kabar sing tak tampa Permadi bakal ngayunake Putri Mandura si Bratajaya kuwi bener. Inggih, leres Raden. Ah, yen ngono tegese nunggal karep karo aku. Liripun kados pundi? Aku uga saka Praja Ndrawati saperlu nglarapke anakku Burisrawa. Uwigati uga bakal dhaup kelawan Dewi Bratajaya. Ya mung dening Kang Raka Baladewa duwe panyuwunan yen to sera-serane wujude kebon danu pancal panggung sungu bungalan cacah 140. Kuwi aku uga ngupadi. Oh, mekaten. Iya, inggih. Namung pangestunipun kula ingkang sampun pikantuk. Lah, iki ngene Anoman. Iki malah kepara apik-apikan aten bae. Kebon danu ki mau entukmu saka ngendi upama tuku entekmu ki pira tak tikeli pindho. Entekmu pira tak tikeli pindho tak gentine minangka kanggo sera-seran Burisrawa nggone bakal ngayunake Dewi Bratajaya. Lan babar pisan aku bloko wae. Sira Hanoman aku arep njaluk tulung mengko kowe gelem joget ana ngareping kreta temanten kakung. Ya sabab kuwi dadi panyuwun ning Prabu Baladewa pancen kudu mengkono. Kowe mengko njaluk bayar pira tak wujuti. Nyun pangapunten Raden. Menawi paduka badhe nyuwun kebon danu kala wau
kula mboten wani ngaturaken. Inggih menika sampun dados sesanggemanipun anak kula Gatotkaca. Bab perkara Gatotkaca gampang. Gatotkaca yen perlu dibujuk, yen dheweke ora gelem Gatotkaca kepara patenana pisan. Yen wis Gatotkaca mati, bangkene diguwang ana tengah ngalas. Mengko sing tanggung jawab Sengguni. Yen ana apa-apane aku ora bakal nyempyok karo jenenge Anoman. Mengko kareben anak-anakku Kurawa sing ngakoni mateni Gatotkaca. Bakune jenengmu resik. Wis piye Anoman? Nyuwun pangapunten Raden. Kepeksa kula mboten saged ngaturaken. Dasaripun kok nggih Raden Jula raos ing manah kula. Menawi Paduka badhe ngersakaken kebon danu kok mawi dadak mejaya anak kula Gatotkaca. Kula ingkang sinaraya mejaya anak kula Gatotkaca menika pinanggih pinten perkawis Raden. Lho, kowe iki kare gelem apa ora? Yen kowe gelem ki mulya uripmu lho. Kowe joget ana ngareping kreta ora usah dadak rekoso tak bayar larang. Ora usah kowe dadak dadi pendhita. Muduna saka pertapan Kendali Sedaya tak mulyake ning Praja Ngastina. Kagiat risang kabirangu. Renangkul kinempet-kempet. Dosa ngertnaning bawana. Bareng tak rasa-rasake kok uripe Anoman ki mung dikerta waji karo akeh bondo donya harus Sengguni. Sengguni. Lho. Wani nyentak. Anggap ya wae ora wani nyentak karo kowe. Pancen ketoke derajatmu patih ning nyatane budimu ana sak ngisore kewan. Buktine kowe wani nuku Anoman supaya aku mateni anakku Gatotkaca lan kowe bakal ngrebut Maesa Danu. Saiki Anoman duwe sayembara. Aku gelem masrahke kebon Danu yen wis bisa bengkah dadane Anoman. Wah ngejak Sulaya iki bagiamu Swatama. Lolonging driya mangu-mangu. Mangun kong kanduan rimang lirlena tanpa kaning. Yen tan tulus mangko sang Dyahutama. Wah pancen munyuk. Monyet elek tuwek keplek rebuk mung karinjeng kang ning luwangan kok kowean ndak arep jarak perkara. Aku njaluk kebon Danu entuk apa ora? Kelakon penjang wis bengkah dadane Anoman. Wah, Matma Sastra jendramu watekan aji japa mantramu. Tebuak dia kamu ora nyaut takut cangkem.
anu langkah bangiku. Wah. Hei. Hai. Ah. Hai. Ah. Mati kena. Hai, jangan. Wah, jangan. langit kalak-kalak katon
ginsanging sang mawet gandrung. Pripun, Man? Kabare pripun? Jare anak-anak iki do arep dijak golek kebo. Lah kok entek-entekane malah do mawut niku enten apa? Dirsasana, pripun? Kebone iki wis ana. Ya mung carane njaluk iki pancen rada rekoso. Lho. Sing gadah niku sinten? Jroning aku lumaku Ngudarasa karo Kartamarma goleki kebon Danu. Tak sawang saka ngadohan ana munyuk putih sing jenenge Anoman. Sing diderekke Gatotkaca, lah mburine kuwi akeh maesa tur dasare kaya sing digoleki maesa Danu ingkang pancal panggung sungu bungalan cacahe 140. Kuwi wis tak sawang banjur tak hitung ya genep 140. Sing duwe Anoman karo Gatotkaca. Lho. Anoman Gatotkaca niku gadah kebon Danu niku. Nyatane ya ngono. Mula banjur aku mbujuk karo Anoman. Piye Anoman apik-apikan aten wae leh mutuku ki pira engko tak dikeli pindho. Saben sak kebo tak bateni pindho regane. Ning Anoman ya puguh ora ngulungke. Kepara aku ya kandha karo Anoman babar pisan aku njuk tulung Anoman. Gandeng aku iki arep ndhauke Burisrawa, mongko jroning isen-isen panyuwun kuwi ngarepe kereta temanten kakung kuwi dijogeti munyuk putih. Banjur Anoman siriku ya tak tanggap sisan Anoman. Lah kok malah dheweke iki serik banjur ngonek-onekke aku. Aku ya ora trima, kebo tetep tak jaluk yen nganti ora entuk tak jaluk aja takon dosa ngono dadi marganing atimu. Anoman krungu kandhaku ngono iki njur dheweke ngepel-ngepel tangan. Aku prayitna banjur aku perintah Swatama. Swatama kelakon gelut karo Anoman. Wah, menang sinten? Ya menang Anoman. Swatama menang ki lakon apa? Wis, Swatama gelut karo Anoman. Dasare ana nggon Karang Pradesan, Swatama kurang prayitna karo Anoman dibedolke wit asem. Keproke sirahe Swatama mundur dadi gatongan. Wah, dudu karepe dhewe. Surtayu ora trima njur maju. Dipethuke karo Gatotkaca. Wah, niku sajake padha sektine. Ya sing kandhaki sapa ya masa sekti Gatotkaca ta. Surtayu maju ngantemi Gatotkaca ora digawe rasa. Gatotkaca ki lho oleh nyepelekke iki. Karo wong tuwa perang kok mung lungguh ning nggur ngebuk sing diobahke mung tangane tok. Surtayu rambute dijambak jeblese ngebuk diuncalke kecemplung kalen. Wis dadi gatongan. Waduh. Wah. Njur Surtayuda maju. Ya mungsuh karo Anoman meneh. Terus pripun, Man? Ya rekake arep nyekel Anoman wong jenenge Munyuk. Candak rono mlimbar rene, candak rene mlimbar rono. Surtayuda dienggo dolanan. Ora mung wit asem siji, wit asem loro keproke Surtayuda. Wis mundur dadi gatongan meneh. Sing keri dhewe Kartamarma, mungsuh ya karo Gatotkaca, ora nganti sak banyon wis kelakon dadi bangke Kartamarma. Jayadrata ya ngono saya nganyelke. Wah, mereka iki gaman pirang-pirang dikelumpukke. Karo Anoman ya mung diwadahi sak penake wae. Gumunku ki lho Anoman ki lho. Nampani tumbak, nampani pedang epek-epeke kok bucik kulite kok ora. Metu getihe sithik kok ora. Wah, pancen ampuh Anoman iku. Lah ya saiki gandeng liyane iki wis do temandang aku njuk tulung karo kowe ya, Dir. Tulung aku njaluk tenagamu piye? Reka dayamu kowe bisa nyekel Anoman. Aku percaya yen kowe iki pangeran pati. Kowe iki Gusti Pangeran Harya Dursasana lho. Gelarmu ngantek kaya ngono. Mesti wae wani nek mung musuh karo Munyuk Putih. Kowe wani ta? Musuh karo Anoman wani ta? Wah, piye iki? Wani ora. Kowe dienggo patuladan kanca kancamu kuwi lho. Kabeh kowe ora disepelekke. Wis kowe maju. Piye? Kowe wani ora karo Anoman? Piye? Piye apane?
Lho yen kowe wani iki maju kok aku sing ana mburimu. Mimpi apa awakku iki? Wani apa ora? Wani. Lho. Wani kok ora metu gregete. Wani ngono lho. Wani. Wis wani ya. Pun mriku terserah. Wong wani kok pasrah. Yen kowe wani ora usah kowe dadak sing sumbar. Sengkuni sing nyumbarke. Mengko yen ana marene tandang ana. Munyuk iki. Munyuk iki kewan-kewan iki derajate ora sak ngisore menungsa. Ha apa kowe iki ora isin mung kalah karo munyuk. Ana maki munyuk tuwek elek keplek mung kari modare. Ngono kok dadak wedi. Wis, kowe yen ana apa-apane aku dikeroyok wong loro aku wani. Anggepe apa? Ana mak. Lah iki cahe. Iki lho cahe. Teko kok ora omong-omong. Sikil kok nggo mlaku abote rasane. Mau-mau niki ngopo lho. Ayo. Ora sah kowe arep. Yen pancen kowe wani karo Anoman mara maju. Ketoken kadigdayanmu. Kosik ta. Sing kandha aku wani iki sapa? Lho, lah kok maju? Yen pancen kowe wis maju ana kene kudune perang. Sing ngudokke iki sapa? Aku ora perang kok. Lah kok rene? Aku ndelok. Aku ndelok aja ning kene. Rada adoh ana timbang kena gaman. Wah, piye? Maju tatu mundur ajur. Wah. Oh, wis ngene wae, Mas. Piye? Sak tenane aku iki jane ora wani karo mbok disumpah aku wani ta. Nek gandeng aku iki wis di jago-jago karo paman semune kudu maju. Lah ning ya piye meneh? Gelem ora gelem ra kudu tumandang. Karemu ya saiki ngene lho Man, sithik padha ide. Karemu piye? Ayo kowe tak jak perang iki ora usah tenanan. Lho, perang kok ora tenanan. Alah, nggo syarat iki. Bakun aku meremjah tangane ora ketok nek perang. Kalau kuwi wis percaya. Oh ngono, iya. Ya, gelem ya. Wis ta, aku nek gelem aku nek kuliah dhewe. Gelem ya? Ya wis lah, ngono kancaku tenan. Ngono kuwi kudune ku wong tuwek iki kudune ngomong karo sing luwih enom. Lah ya ayo. Gelem ya? Gelem ya. Gen ketok tenanan tak sumbar. Anoman. Ana apa Dursasana? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Wah, kelakon mati saka tanganmu aku iki. Wale. Sebet. Nggo syarat iki. Bakune ora brengok ketok sumbang kono ya ora krungu. Ya wis sak arep. Baik kowe hati-hati. Kene margane matimu. Wah, ilangnya kamu kowe. Lho, ngene iki lho. Perang iki susu selak ngopo lah iya. Ayo. Aku nek berubah nek wis percaya nek perang. Ayo. Kabare piye, Man? Apik. Mbok sok tilik ngulon. Ya mengko liya wektu. Piye daganganmu kendang rak payu wae to? Ya syukur payu. Ya pangestumu ayo. Ya ditelateni. Ya. Bakune kabeh iki kuwaton ngrejekeni terus halal ya kudu dilakoni. Iya. Ya sok tilik to, Mas. Nggo namu usum apa ngene iki? Ya ngene iki ya usum kacang. Oh, syukur. Wah, usum kacang tok entekke dhewe ya, Mas. Wong iki munyuk. Kanca. Wis gelem nuruti kok dimunyuk-munyukke iki kok. Ora nyerek-nyerek ke ati. Ora. Aku ku ya mono lambe, ora tekan ning atiku kok. Nek aku jane batinku tresno karo kowe. Lah iya. Ora kok nek ndi tak susul. Syukur, ayo. Mergo aku tresno tenan karo kowe. Bangsat iki. Wong perang kok jagongan iki micake Sengkuni iki. Perang cara ngendi kae. Apa dikira Sengkuni iki laruh Wah, mandore rene iki. Sapa? Sengkuni rak mandore Kurawa. Arepmu piye? Ben ketok tenanan nyekel godhog. Lho, ngejak tenanan. Ora. Ngono kok tangane wis capeng lho. Nyekel godhog lho. Iya ya monggo patut-patut. Ya tak tuthuk kene ora tak kenekke. Lho, ya kenekke to. Moh. Keneng efek burine kuwi.